Borong anggenipun paring wewarah pituduh panggula wentrah dhateng penganten sarimbit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumandha dhateng pandhéan inggih badhe karengkuh kagula wentrah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan. Inggih badhe karengkuh kagula wentrah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Makaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapurnaning pawiwahan menika keparenga kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng pandhéan Umbul Harja Ngayogyakarta saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Semanten ugi Bapak Ibu Sri Kuncara sakulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayan. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.